Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel malah gini keluarga sederhana. Ki pemirsa mae arep ning cepu nyilak jas pemirsa. Berhubung nyilak ning gone tanggane iki ya ora enek sing duwe. Soale apa intine nganten kawak kabeh ora enek nganten anyar. Lah berhubung koncone pake ning cepu ana, iki mae arep apa nyilak pemirsa dinggo wisuda Mas Andi. Jadi alhamdulillah Mas Andi sebentar lagi sedelok neh Sabtu depan wis mulai wisuda. Jadi minta doane ya pemirsa, muga-muga Mas Andi lulus terus iso langsung intine sing diniati Mas Andi iso terkabul kaya ngono ya pemirsa. Wis kita lanjut berangkat ke nyewa jas. Makasih Mas. Bolak balik siji. Apa-apa tuh.
Iya. Lah kok jendet tuh. Ya peteng. Kok peteng ya? Walah petengnya. Wah belas tuh. Mana tuh kono pada. Iya ini semali gimana yuk? Amit lah. Assalamualaikum. Walah. Lusuh tenanan juga. Masa nanti gue tak kalah. Oh, nek kene rejo ya. Ya syukur nang sepi ya. Pon dhewe. Walah jalanan nengok-nengok. Enak apa dhewean. Situ gak roh. Lah iya. Situ gak roh enggak. Enak wong akeh. Dia main. Iki. Ya, alhamdulillah pemirsa, Mae sudah sampai ke tempatnya Mas Sumali, tempat apa teman kerjanya Pak E. Ternyata yo blusuk-blusuk podo yo. Tapi cek anan gonaku kene rejo kok. Hah? Sek penaken. Nggih, tesek itu mriki, Bu. Sek penake disampaikan. Nek ngene. Kula kendilan, Bu. Nggih. Nah, nggih. Tapi kendilan mriki mawon dereng sambunge. Dan ya alhamdulillah kepanggih kali Ibu Jadi yo itu. Piye? Tontonan anak Jun lho. Yun Pura anak Jun. Jun bakul kopi, warung kopi. Pura Jun sing ngetron bahasa mini terus dulu. Oh iya. Siapa sampai entuk kono? Oh, nggih. Tapi akeh lho, Pak. Sing wong kendilan bakal entuk wong kene-kene. Iya. Akeh, Mbak. Beneran. Wong kendilan entuk. Oh, nerja sapa? Yo kenal ya, Pak sapa ki jenenge? Sapa? Nana. Iya. Kancane jole kok. Kancaku lho kuwi anu. Kanca. Aku sekolah. Yo sing ngene. Iki lho sing dienggo daftar. Ning mulai yo Ponorogo. Ponorogo. Ponorogo apa Jenegara ya, Pak? Ponorogo, enake Ponorogo. Ayo, Mbak. Ya. Iki pulang-pulang, guys. Nah, iki jase peteng. Jase. Kancaku. Ketok suasanane apik yo nek awan. Gembot. Ya yo, jam 8 yo. Iki mang beda lorong nah. Oh. Kayak lah ning kota aja. Iki lho langgare berarti iki. Waduh yo. Langgare iki kene adoh. Lagi berjalan kayak aduh Pak itu aneh. Gak ngerok kan orang aneh itu. Ora aku iki sing mati. Tubuh mang lho. Kosong lho tenan. Tapi kan orang-orangnya mati tuh. Orang-orang mati. Lho tubuh iki. Aku kan wis tau ning gone Bu Raka. Tapi gak darah kono. Piye? Lah pokoknya langsung sul Oke loh, udah jajal sih. Di pemirsa sudah sampai rumah. Emang perjalanannya ya lumayan adoh. Dia lumayan pelosok, tok menem gak roh. Paling nek loro bung-bungan di. Ngene aja Sumali. Lah kok cerita mah ambek anakem kon Sherlock. Sepatunya wis itu. Hah? Sing di cingkrang le. Gak apa daripada ora kuwi. Ora no pas no. Kan ora dibelekno le.
Sing delok. Ini sekarang berapa? Kak Noi. Ora no. Amin aja sih. Iya. Lengene pas no. Berarti gede yo. Anu padha yo semali ambek kuwi. Dek. Kan ku jerone klambi putih to. Wis sepatune ndi kok? Mau ngerasa wis. Dipraktekno. Enggak usah. Sepatu. Jasi ngisori di sing dibelekno. Loro tok Srep sikile. Serandale selingkuhan. Srep. Wes ganteng. Gantengnya. Wes ngono ra dipan. Sitok coplok njajal. Buka. Sing kono buka. Lah ngono. Alhamdulillah pas. Iya pas. Wes. Wis apa? Pas pemirsa wes untuk silaan jaket jas tiga berpisahan kok. Nah, itu apa? Terus pemirsa yo wes cukup semene baik mau video ini boleh jas gua aku pemirsa ini salah ngomong. Minta doanya pemirsa Mas Andi. Kan iki ape kelulusan apa ndang muni Adi? Yo pe kelulusan pemirsa baru lulus ya langsung bergawe ngono wis. Terus pemirsa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.